Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nyanyi uang aku buat lu permisa, Mbak Lina. Bardek loro imbu-imbu, tak ceritane. Tak giecek wae. Wis bar tak pakai mangan mosok isih bardek. Lho kowe sam wangi. Tak giecek lho kowe terus. Iki kamerane Mbak Lina e mbuh piye iki penak ora iki kok model-model. Wah, butinakan ono. Iki jam piro kira-kira tangi, guys? Aku Mbak Lina ya, ayo aku cek nek nome. Manis aku. Tapi kulitnya dek ini putih. Kok iso putih piye nak? Tak kira cakera, tak buram ini yo nama taku, aku HP. Eh, aku deh, batuk ni rongatus gel. Rongatus, nasi buat ketok nak. Wiki, bengi kon ngeloni, turun jaluk kelon. Telah tek kamu di permesa. Tunggu tahu. Oke, datang. Orang dados, guys. Permesa iki nganggo HP ne Mbak Lina. HP terus permesa. Apa ini? HP ini. Terus angger prei HP terus. Dadi ne yo piye? Tidak ada kegiatan lain. Ayo kapok ora. Kan ning anake sing digodhog. Ambon. Aku tahu tapi terpecah dah sih guys. Esok iki guys masih jam 8. Yo. Apa terus ya tak setrum ya tenan kerketen. Ayah tuh satu sudah dengan orang 200 guys ke permesa rembes. Iya, aku dikasih tas Mbak Manuhara kemarin. Mbak Manuhara tasnya bagus sekali, terima kasih. Itu kayak tas ya, urung tak unboxing. Sik, guys. Masih pagi, guys, dan masih jauh-jauh dan belum mandi. Mama, ini jatuh. Iya, jatuh, Ben. Sebentar. Nggak, Mami. Ini dikasih tas. Pas Brandon, pas Mbak Manuhara, terima kasih. Permisa, tasnya, beginilah keadaannya. Kenapa ya, Pak? Dikasih tas Mbak Manuhara. Kok? Walah, tas kok menceng. Tasnya menceng, guys. Tasnya menceng, gitu. Ayo wong nih. Bencong. Bencong. Bencong bencong. Lu, ya Allah, guys. Kok koyok menungso iki tas iki kayak koyok menungso. Lah ya super. Piye nek nganggo iki? Lu. Ya mok ngene tok iki, guys. Piye guys nang ngambu nek ditutup nang lho kantong dewi kantong dewi ini bayar unboxing lagi permesa ndek iki apa konten berbagi kaya urung tak anuir tak upload. Wes terima kasih ya, Ger. Muga-muga rezekimu akeh, Manuhara iki. Wah, wonge termasuk berduah banget. Engke-engke ngene-ngene iki jajal.
lek damise jarim kondang ae pelito. Kumut-kumut ora tau wadus. Wadus kepet. Kopo ini? Ora popo gini. Ah, popo. Ora popo, kepet ora popo ya le yo. Yo. Sing penting makku kok yo. Bising gue. Oblo buar titik sesat digasan bising. Bising gue mau. Ya. Kok masuk. Nah, dilana tas api nah. Dikasih Mbak Manuhara dilana. Iki mbok nggo enak. Nek tanam pantes, nek wong tuwa iki ndak pantes. Dingin iki kanggone apa nggih nek buah-buah apa? Napa ya, Pak? Ini kilo nak nganggur, anu juga apa ya ni? Buah apa apa? Pelan mata sih. Kue apa? Kue apa? Ya kue. Maksud tiki nak kue kan cah nom enak, nak main tak? Jangan mati ya. Wah ini. Apa? Apa? Oh tu wek untuk nganggur ni. Nah, terus piye? Kue yuk. Bubu jadi apa kau? Gue kue tanam kok pantes ki Christian Dior iki tak iso kena dewi nah iso kena dewi nah oh kelet nah ceduk ngunuhi nah lho orang ada anu nih tapi kok mak ceduk yo nah iki lho nah delare nah nah oh oh nah tuk ngunuhi nah oh kelet nah oh kelet ya rasa rese we. Napa ya? Ora kerja we. Ayo tuku dan masak we. Ayo. Sik. Apa nang pasar aku tak adus ya. Aku tak adus ya. Masak entong aku wis. Ya. Yuk masak entong yuk. Belah ayam. Belah ya aku legah ini. Mbak Solikin is budal ya ini. Nyoto. Apa? Nyoto loro, tapi nek nyoto mae gak loro no. Lah apa le? Lah masa apa? Eh? Yo, kasa masak yo, kita tunggu nih Mbak Abuba. Asem-asem, rawon, soto, enek kabeh, cah jangan asem, jangan semur, jangan lodeh, enek kabeh. Yo, tuku ayo, tuku, tuku ayo, tonan, nah urip kuwi tak menak nih, ngono lu aku ki ben gak rekoso, yuduk yo. Oke, dinikmati dek kayak kiri, petuku jangan ada iso. Saiki yo, kayak duit karo anak-anakku soko YouTube aku iso tuku maksudnya ki ya mbok tuku sitok ya dicelengi sitok ya nggo menikmati hidup ngono lho nggir dadine anakku ora gelem masak mangan kuku gua sakit kuku gua nanti hitam habis pedikur masak lagi merajang lombok gak level. Wong kok ber aku ini nengok kontennya Mbak kan kontennya Manuhara aku ini apa aku kini najis ndelok lek demit minimal najis arabuja sing ngokon ndelok sopo ono ndelok Luna Maya akeh orang buat ndelok ora pake ora kudu aku lek demit orang buat ndelok ora popo nggir kok ngono kok bingung nek ngarani najis lha aku apa kirik we najis lha aku apa rupam kaya apa wis ngluwahi sapa kok najis nyawa aku apa asu kok kok najis apa kowe demek air liure we pe nang tuwapuk cangkem penceng gelut piye balik dames najis nyawa nih nek wani sengkel. Gua gini-gini mah gak level sama lo. Hah? Gua mah artis itu apa
neng artis kumut-kumut nih malah seneng. Kompet aku ngerasa dong ini. Kok najis-najis ngomong kayak kowe iki opo wisan manusia paling hina dirimu ngelan. Gua mah artis. Banyak yang foto sama gua. Di mana-mana lek damis lek lo. Overacting halah nek acting yo ora lek damis. Masa apa ya gua mah. Makasih ya Dok ya, iki Gusti Allah sales. Yes, mbah yo nduk yo ngger wis piye karo tengkono. Arek Gusti Allah sing biji ya, tak dungakno rezeki makeh, sementing rezeki makeh bisa berbagi karo kawulane, bisa berbagi karo umate, wis ngono ae nggir, kok ora usah digawe bingung, ora usah digawe susah. Karek kono Gusti Allah sing biji. Amalan keburukanmu wis pokoke padha-padha ayo padha sinau apik, sinau urip, sinau wong sing dadi wong sing sekirane bermanfaat bagi orang lain. Yuk, berangkat. Mandi dulu. Jos. Reng dam reng. Sihu ek ya. Kelekku gatel. Mosok gatel. Mosok enak wis 200 sih nah. Kebawa semua. Bahkan sih soal pemukulan. Olahraga mbah ya. Tak gerak mbah mbah. Situ Indra situ Indra. Mungkin nak pengen sehat sih kalau bahkan semua gelo. Montel, ora. Gue mas sehat. Ini monyo. Dulu aku bertahan. Ya. Nanti. Tangan sih tapi. Nanti. Mbak mau apa? Nekat. Burut no sampai bisa apa? Wartono. Oh iya, gak tau nih Bu Wartono. Ayo. Bu Wartono. Jane iki hidup ora? Aku turu iki kok di Lukas. Naik ke Radegage. Masuk turu. Gue rasa sih permesan sih memang wedok melangkring lagi metetek mai mengu bisa makan sih ya wis ayo siapa iki ya muba masih santuk ujangan mah masak masak apa oh masak asem-asem tempe gitu yuk iba apa sama saudara. Nak, dikei pentolane nah. Ulo Bu Didi. Bakalan pentol. Mbok gawe opo ngono lho, sarden yo enek. Jan iki akeh nah panganan nggo judul-judul. Sarden terus entung yo enek. Terus iki iwak nang kono ndare enek iwak sapi. Tidak iya. Kok ana. Gek ketan bu. Ketan kayak dek iki. Yo. Iya enak aja ketemu sakit gak boleh makan ketan lah aku ini nawani udah lali cah wong menungsoin udah lali yonduk ketan ini gak rawol yora pope ketan gak rawol menggores luka lama jadinya ketan ini menggores luka lama jadi luka lama tergores lagi jangan melihat ke belakang kalau kamu tidak akan tak gicek. Ayo tambah tujuane iki apa ngono lho. Jane iki aku siap mulai ide karo ngidekne kok iso. Aku kangen jajane Mbak Siti, Mbok. Mbak Siti, Mbak Siti. Ayo gas. Ye. Lah sing aneh-aneh ngono iki aku oke. Okay. SD yo urung wis tu. Ayo lah tuku jajan dengan Mbak Siti yo. Review jajan lama. Rafa kuat tinggal ya di rumah jajan. Aja. Dadah. Mama. Oke, duit. Mama. Duit dikasih Pak. Duit. Iya. Kuat tinggal aja ya di rumah ya. Ayo Mbak Lina, let's go. Let's go. Let's go. Bakbur. Bakbur.
Madame. Bayarane. Terima kasih, Madame. Iya, sama-sama. Jadi jaluk sak minggu bisa. Nggih. Kanggo apa, Mbak? Kangge sangune anak, kangge blonjo. Kangge blonjo sangune anak. Ya wis, yo kena nggo sangu uga sasi pisan. Nggih. Dadi nggo sangu karo nggo blonjo ngewangi-wangi wong lanang. Nek diwangi-wangi ben seneng kok wong lanang ben iso metengkrong ning warung. Iya, Mbak ya. Arep opo? Nek diwangi-wangi gak metengkrong ning warung ya, Mbak? Padahal guys, kandang ini kok anggir bisa metengkrang di warung, gue seneng guys. Ayo enak genek gawe enak di warung ya. Enak wong wedok bingung. Pak, ini jabat. Iya, yuk.